Kan itu jogeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu 7 kali putaran, جاعلا البيت عن يساره, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa أساس الكعبة, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari Sofa ke Marwah terhitung satu, Marwah ke Sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan tenan. Indonesia ini jek akeh orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, "Aku udah wali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan." Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaati Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga. Mana aneh. Aslinya medit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi ya, lumayan seneng kiai tapi ya sudah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus harus ngomong hukumnya Pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwis pun ditelepon ana ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP ini ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Wong Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa nak salat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mubtada ta khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. ربنا لك الحمد ملء السماوات ya rofa وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Tak wanani yo. اللهم لك iku tetep kagungane panjenengan الحمد te puji. Kan normal الحمد rofa mergo mubtada muakhir. Sifate الحمد ملء السماوات kang ngebaki pira-pira langit. Ya ملء rofa karena sifatnya الحمد, السماوات jar karena mudhof ilaih. Terus وملء الأرض rofa karena ataf, وملء الأرض أرض jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat, wong Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofa nasobe bener. Padahal mulai cilik nak salah diduduk guru. Nak ngaji ini musola nggak salah Indonesia diduduk apa? Jajal lah kowe. ربنا لك الحمد ملء السم. Goblok ملء. Mesti gue ger gurune geger. Gurune dhewe ya ora ora nahwune. Lah gurune ku ya ora iso tapi anut gurune, gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan itu di apa ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa itu ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu kabiran ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajbur. Dicucuk. Masya Allah anta fasih fasih. Maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alaika ayyuhan nabi ya bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alaika majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabiyyu munada mufrad, ayyuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullah. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah, akhirnya wapal tenan. Ya ora roh nak mudhof jar gurune ya ora roh. Masya Allah, bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib, wong Arab nganti guri bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat dari angkat telepon jadi soli jadi piye karena Allah karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam loh, bayangno apa? Salate, tawafe, karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling goblok wis pinter. Iku kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lu nak ngantem ngene, Cung, yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 2.30, dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 2.30 wis bener kabeh. Nah, sampean aro kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron, yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar diulang. Nah, setan diantem dolar, wah senengan ya. Itu jelas nih nggone Taqrib, yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter we. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Jadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serang arah salah. Lho kalau bolak-balik haji, tawaf. Jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine kene niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhirnya rombongan iku mamang kabeh. Nah, cara fikih kan ngambil al aqal 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ora percaya kula. Lho bukaan bareng dibukakno apa? Doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, Pak, iku ono kitabe ora Gus, butuhe iku ben ra lali jere. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, duka, Mbak, pokoke kula melok. Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Pak, Mbak, pokoke terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqol apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan gas. Atine setan itu gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5 tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya gitu. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misalnya kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalillah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji padha ae kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Ya dijiwai. Tapi nek mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabe lucu. Gak Gus, gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku kesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus, kesel sabu. Tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jamnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki kok angel teman terang-terangno. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih anak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis ya Allah, wis aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot menang ngajak wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Loh, saya itu sampai bosen ono takok haji karena saking tapi ya seneng kalau tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir nggak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan nahar, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah, luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wis saking wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabeh. Ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoknya macam-macam. Akhirnya anggere ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real piye. Iya ku Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah, itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nak wakaf tanah nyilihi tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah Kaban digawe tenan. Sak multazame sak apa diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijir Ismail diterangno, "Bu, ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijir Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijir Ismail." Wah, itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawife nerangno, Kemenag nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman, Bu, ya wis bayar larang gak sah. Lha iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wis bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi. Perkarane gak bayar. Gak sah, tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono.